Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki ceritanya mau makan siang Ini karo bisa di pasar sapi le. Anu jek blos. Ateng. Iki. Yo. Saya telu. Tek dari mangan. Itu es teh itu lho. Tau. Julia kok jadi jero wong. Punya apa kok menangnya to, Teng? Iki rezekine dek iki, Bos EBG. Makan siang. Ya, Teng. Ya, Cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rusuk cara goblok. Apa toh? Lah asli dari gue kok. Piye carane bias gak iso. Oh alah. Bocah ki malah petuan iki ne lho. Kejuan iku piye? Kuwi beli apa to gujane iki kok. Wis teko kene iki lho. Piye sama petuan bocah loro iki lho. Kita gue iki sokor. Sorene iki lho. Di player mampir. Lah, kowe ki teko ndi ta koki? Korban. Lah, Iki kan apa? Ayo. iki lho wong ning jero lho. Coba langsung. Iki lah ning jero lho, wong turu lho wonge. Mal petokane iki lho wong. Kok iso mal petokan cah loro kuwi lho. Teko ndi to? Busek darah. Lah pesen apa ta jane kuwi lho kok. Lah kolerane iki. Lho kuwi bakule to. Anak muda-muda loro. Wong loro kuwi lho kok. Iki kok kene. Lah aku lagi teko kok. Oke teko. Lagi. Ndi? Kok omah to? Suyanto di Suyanto. Turun nang omah. Lah baik. Aman ora mentale. Mbah kok ora roh kok. Turu le aklar le kok le toblok le. Malah kewodokan anggun. Anggun Prabowo. Karo bagus. Bagus lho. Piye, Teng? Menurut Anda, Teng? Pakane anu. Teng. Menurut Anda makan siang MBG. Kanane sapa anu? Sapa? Oke. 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 BS teh nek bos. Carane bias iso. Cap ngene sedotane ora iso BS. Wis sedotan kok. Kowe bos BS teh. Wis sedotan kok. Mantap. Sedotane jimono, paling jimono. Kere mantu kok cuma sedotan di toko kosok. Ya tuh ora, Teng. Ateng jimono. Udah ku. Ku jare pesen apa tuh lah wong loro ya go mulai pos pangan kene. Pakai tapi harus tak mulai. Iya tuh pecah. Ini pesen apa kuwi lho? Celok. Jelek iki lho. Celok iki lho. Gantengnya Ajuno. Oh. Iki lho. Meneh lah, Teng. Toblok turu lho kok toblok wong toblok turu lho. Mental aman ora mental e. Gua bongko gua karepe kono. Wis saiki meneng ae to. Ora ro. But dicomok lho, Teng, esmu, Teng. Kok gosek ngono wae. Umpan. Ya ya. Pesen para man. Wes. Malah kata wong loro iki. Piye to cek ceritane cah piye? Wis teko bagus kan to. Tiba-tiba kok ketemu anggun karo bagus kuwi lho. Kok ese sak witik ngene kok. Gak sadem. Lah karo mangan kok ngadoh men kuwi lho kok. Nyapa to nyapa, sedang ning ngono to. Arep turu nek kono los wae kok. Ya, ada main kerupuk kono. Takar mujek. Lho, Cek, iki gak Yo foto jan. yo kek kono golek nggone. Semenake sebelah tol.
Kerupuk ora. Iki sing gawe sapa? Eh? Iki sing gawe sapa? Sing gawe ya aku to jiji kok. Kene iki sing gawe sapa? Aku biyen aku kerja ning kene pertama pembangunan iki rumah makan. Kok ngeyel. So Iki carane kok BS iki. carane cokormu kuwi kok. Iki aku tau biyen kerja ning kene bos. Sampeyan ora omong-omong lho. Karo sapa? Oh, Kakolikmu lho Le. tenan. Lah kok cah. Dia tekon sendiri ya. Kalau juragane. Karo Cara percaya kuwi lho. Menak-menak ning mangane kene. Grame bakar, Bos. Wis tau pesanan. pesanan apa? Aja sepil. Ngawur iki. Kowe lagi mangan iki to wae? Nek liwate beli-beli liwat. Liwat mangane maksude. Tau teng ya wis mangane kene restoran. Restoran dari Korea, Bos iki. Makanane grame. Karo Enak. karo apa? Karo apa? Bebek ya enek. Karo kolesterol. Oh, masuk sih. Kuwi kok roh, kuwi aja mangan bebek, Cek. Jalan. Julian malah dijegrek turu ning kono. Kok ngantuk. Lah ta, Teng, ndang piye mangan, ndang nyantai. Pertama kali Cek mangan iki. Jek yo lagi nek lewat bolak-balik lewat. Lah lewat bolak-balik mangane iki lho maksudku. Ora tau. Lagi iki. Atek teko. Atenge lho Mas ngono ya Teng iki. Itu kumat kok. Itu ya atek kumat. Kuwi teman kita, Bos. Iya. Teman kuntet iku. Lah iya, kabeh Bro Mbak Yul iki kabeh malah kok kumat. Kuwi Lah iki kudu mikir kok. Ya, ya ora Teng. Wis iku dilanjutna ya. Oke, ngeteng mangan. Lah aku lur teko lur mangane Bos grame. Iki terima kasih lho Bang Dip. Ya. Maka Lah kok jaremu habis? bodhoke aku takok ibuke ngono. Biasa. Ya ukuran biasa. 3 Mas, kurang biasa. Aduh. Lah Bos. Sebelah kurang. Teng kene Teng. Ini sebelahku. Lho Bos, iki kek dari Abang Dip MBG-nya. Terus iki tomblok karo Padi Rene. Ya. Karo Kuntet. Kan ternyata Putri gak iso melu, akhirnya Wakilkan. diwakilkan Pak Hadi, Bos. Terima kasih. Terima kasih lah Bang. Angin iki terus ya warek Bang tenglem. Yang sedang. Iya. sama besar. Ya udah nggak apa-apa yang sedang. Sedang ya Mas kau. Ya. 3 Mas ya. 3 Mas. Sedangnya gede tau. Ini nggak apa-apa. Lumbuh kok. Makan. Maka dia udah mangan kok sego nih. Mau kok Nen, makan. Ini bener. suwen ujek iki. Aku enggak. Kuwi gak ombe nenteng. Hah? Apa? Mas, aku ada. Sama satu aja. Mas. Mas. Jul, Apa? Kecil. kere mau kok jumuk kok. Udah badok kayak kok. Aja makan kuwi aja omong sing apa. Oh. Bos, makan Bos, makan siang. Ini patosun Mas Dip. Ya iya, terima kasih Kabar, Bang. Ini Ya. yang telat ya. Ukurannya gede. Ya gak apa-apa. Apa? Ini Pak Biotong rene Bos makili Bos. Ngono lho Bos. Gak ngapa teh gak pakai nasi kau? Ini banget sih dong. Oke nasi Teng. Salah nang. Bisa nambah aja. Nambah los. Maguyu ya. Mangkok. Sambel. Oke. Sambelnya Bos. Cuci tangannya kan? Ya cuci tangan lah aku kok.
Mas, ini mas. Lama kan mas? Iya juga. Gak suki mas kayak nggak. Yoi, Cepet ya. cepet mas. Mana cek? Gramnya cek. Yuh. Mantap bos, bos. Enak ya. Ya, enak ya. Alah. Sepurane lho yuk ya aku gak nganu kan. Doyok kan bakul loh, sepurane yo. Jadi kan MBC-mu weh, Weh, iki karo aku ndak. kata enak kan. Iya. Kita video-video sampai. MBC ini saya orang mana enak. Doyok gula-gula mendengar otak. Hah? Cok, enak laran nasu. Mantap. Mata bes lor. Vlog sehari ini. Terima kasih loh, pagi. Di sini ya. Iki putri Darene kan diwakili Pak Edi. Terus ngono, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.